Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan maknya hari ini yang 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Glowing. Diawali dengan 1, 2, 3, 4 glowing. Hari ini maknya syuting sendiri. Sing tukang syutingnya podo seko. Enaknya Mas Aris bareng gue ini dong deh. Iya. Wes sarapan deh. Aku melak sadi. Iya, gue wes sarapan. Aku melak sadi aku. Iya, gue wes sarapan poro. Gue saiki mang sarapan ambek sambel ambek migo. Reng. Saiki makai ape kelan a. Aku pengen deh Mas Taim mulu. Iya. Yeah. Iya kelan kue. Di kelan asem. Yuk, syuting. Jangan keluar di kelas asem, bumbunya diulek, lombok, brambang, bawang, asem, laos, gula, garam. Wes, aku. Nek kena telone, Mbok. Alah, telo, godhong telo gak punya. Godhong telane ora anak sesuk nek dodol ya anu. Kelan asem, keluar di kelas asem ya. Rezekine luwes sing duwe mesem-mesem. Ayo guyu. Ayo guyu. Timbang sedih adik ayo. Podo guyu. Jangan kueh rezekine marai ah. Oke, kaya aku pengen goreng kerupuk di syuting. Mas Aris, udah makan belum? Eh, kobong iki. Mabang. Aduh. Apa goreng kerupuk malah ada ibu obong. Bocah masuk. Mas Aris sudah makan. Ini ditakoki muni piye? Ditakoki. Wis mangan sarapan burung. Gedene sak kebon danu. Ambek apa? Tempe. Tempe. Yo. Hari ini aku udah goreng tempe. Yo. Oh yo wis. Oh, halo. Banyak kita kok capek. Capek. Habis ngapain, Pak? Bareng gawe sampah ning jero sapi. Bareng gawe tele. Kletong. Kletong sapi. Mandi, Pak. Belum ada air. Oh, belum ada air. Guys, ntar ada jam. Belum, saya samang sami. Ndek ini abrakane mak yang grene saya sami sak trek sak trek. Sesuk nek mangan padha ajang wesi, aja ajang godhong. Lho, delok iki sesuk apa lagi dhewe. Iki jere sami sing sesuk ndek isuk saya. Sing ngomong sapa? Sami. Sing ngewangi Mbak Sami sing saya delok. Alate mak kayak wong bareng wong mantu. Wih disimpen sok nek enak acara dinggone. Mergawe. Piye le? Piye tak apa? Mas Yudi mergawe golek duit. Sopo? Nggo tuku es. Mas Yudi. Mas Yudi mergawe golek duit tuku es apa wong anake nek jajan kayak kremi. Wis lah aja gedhe anake wis payah goreng iki kowe sing ngadai to. Ora golek entem malah Mbak nanti apa? Entonge ning plaza. Piye? Entonge ready? Dian terut ning plaza. Wah. Coba dulu jangane, Pak. Wah, jangan rumiyah. Montore iku nek jelek iki, kono jelek gremi. Yo, mulai gerai kerupuk. Anjir arek ngadai ris. Aja ning arep ini arek kobong. Kene yo, kene yo. Nek diaturi mak iki kok. Mimi. Pencet. Pencet anak nang. Pencet mentole abang. Ates, mae mulai gerai kerupuk. Kene lho bentuk paknya ande mundur le, panas soalnya pawone. Mbah. Wes cekli tangan ae. Tripote kaya ngan. Pae ngelangi ada kerupuk iki mae goreng wis akeh. Tunggu persiapan besok jualan. Lho semuanya ya mak dimanapun berada itu bisa mae dodol. Mulai dibeliin ya. Jangan lupa dicukoni. Nek petuk raine maknya, iki paknya ngelangi ada iki. Dijuk sing ngene dhewe ngelangi. Ganteng kok tapi. Ora saya dihitung Pak ngadai ngonai lho prabu ngonai. Kali iki kaya musim udan oh. Heeh, perendeng. Ora rendeng. Iki jane 3 tapi kok enek udan akeh. Iki malah penak lho.
Gak, Pak. Turun. Ya Mas Aris sing mulai. Wis ajai kabeh, Pak. Atai terus, Pak. Nek aku njuk rupo siji ya. Katisen muk piye? Wah. Yo ki pro. Diadai, Pak ya. Sip. Pak ya pinter ngadai. Ya wis nek ana mendung kok. Biar melentong. Kalau dia satu, cukup sedih terus. Yang lain mau panas. Besok ya apa wedine kato telek. Tapi ini beneran. Ibu ndang budal ngarep lek udan, Pak. Wis ketok mah Pak, gara-gara ngono. Lah wong iki celetik ja. Iya. Wis ya wis. Wis matur nuwun dewangi Pak. Wis ndang budal ngarep, Kak. Alame aku udan iki. Wis apa ngarep? Iya ngarep-ngarep. Wis. Wis. Yo, dodol lek engko. Besok. Oke. Yo. Dapat satu apa iki jenenge? Bron. Ndong. Jong. Padahal kerupuk urung untuk kan istirahat dulu kok. Oh. Dari istirahat dulu kan terus brojong cek satu brojong lagi. Kerupuk emang aja saling jeng. Ini tahu kok mendung aku tak ngersiin juga sih. Oh. Sari-sari. Gak melak ngaret deh. Apa ini? Wal haris pilek. Terus apa melak selepan? Ya. Nah, ini parah. Wis mulai selepane. Wis selepan mulai rono. Apa ndelok rono? Ya berangkat. Teko dah matuk ya. Ya. Udah matuk. Wis mak popo. Wis bar mangan ae kok. Mbak Sarah apa mulai ya? Dilanjut goreng lagi. Nek pengen mamras nek ini. Nek cocok ini serap, tunggu 2 hari kan ora sah kesusu. Cepet yo.
cepet, tanggap tangannya cepet, ya cepet ra. Tanggap tangannya gak cepet, gosong. Cara mana anak openan tu, tuku openan je ob yo. Openan ini khusus kerupuk upil mak. Mari kita selepan ber. Kanan selepannya sapi, bingung melok selepan. Sesek mulai jodol ob, nak pengen tuku kerupukku. Sesek ternendi yo. Jodol. Gak maksudnya neng merah apa neng mbak Romo sih neng merah sih ya kena itu budalnya rontok pagi jadi ini aneh udang cepet mantuk ya lontong ya pecel besok mulai jualan aku kerai udah 2 minggu semenjak bayi renek saya sih cepet lah, tapi yang tangannya cepet, ya cepet ini cepet tangannya orang cepet tangannya gosong, dan jajal lah orang udah tuh jangan juga gak apa-apa cara goreng malah panas jangan mek, nek mek mak ya betah sampai rancang, jangan mek gak apa-apa tapi sambelnya renek, sambelnya gak urung bikin iya weh nah, esok gak weh raup di sini ratu kene di bantul kene mau kalau baik ento jadi nih kak ento ento iya bang turunin aku orang ento tuh ento tuh cuma raupnya mau bu deh marah ya anu kesel paling lupa aku nih aku orang brojo kan tidak hati jauh santai nih. Ya wis ngene tak cukupi semene ya videoku ya memberku dimanapun berada. Jangan lupa lho ditutup abang-abange. Nek rezekine akeh ya. Piye malah seneng to ya op ya nek sing apa topo ngono. Ya cukup semene ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lha ndang mulih.